Iki selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu, Mak Cange Yulimbo Pak Iget. Selamat malam sedoyo warga Genuk. Sugeng Dalu. Sehat nggih Mbak Elisa? Sehat pengestunipun Pak Iget. Nggih, Mbak Tatin sehat Mbak Tatin? Alhamdulillah sehat Pak Iget. Wah, kepanggih malih kali sampean. Aduh. Niki sowan wonten Genuk Ungaran Barat. Ujug kabule kejaba merti desa, ugi mengeti hari ulang tahun kamardikan. Nah, ndongake napa sampeyan kalian warga Genuk mriki urut saking Mbak Elisa? Nggih. Kula ndongakaken pokok men niki gandeng sepisanan nggih. Sepisanan saking pinten tahun wow. 35 tahun. Waduh, luar biasa. Nggih mugi-mugi sedaya warga Genuk ingkang sampun gelar wayang ringkit wajujal dalu menika saged damel berkah barokah kagem sedaya pinaringan sehat panjang yuswa paringi rejeki ingkang lumintu kaya sesuk le wayangan seminggu pisan. Wah. Kekerepen kuwi. Oke kerepen ya Pak. Pancen ilat saka Sulawesi iki kaya ngono kuwi Pak De Pluntang. Nggih. Genuk yo genuk. Genuk. Nak sing mboten dong nggih mumet. Heeh. Genuk. Mbak Elisa memang ayah dan ibunya dari Sulawesi. Dari Sulawesi. Yes, seko toli-toli bapakku. Oh, bapaknya kok toli-toli. Saka ngendi, Dik? Yes, seko toli-toli Pak De Pluntang. Nggih. Ibuke sama. Ibuke? Seko lambelo. Wait. Nggih. Bapak saka? Toli-toli. Nak kuwi aku ngerti alamate. Ngendi? Ya kono kuwi. Ngendi? Walah, Sulawesi. Sulawesi kono. Ora kamu lihat mana tadi? Apa piye? Ora kok ngene-ngene kok ngene scroll ae. Ayo kene iki ngerti. Kok mripate ngene-ngene Ayo. netranipun Alah, ngocak ming- kondarandir. Wah mengarunekke matamu kowe kok. Enggak. Ya iki jenenge Membayangkan apa itu? ya seakan-akan iki aku tahu ngerti alamate Oh, ngono lho. gitu. Pancen logate kaya ngoten Pak De Pluntang. Jalem nggih. Nggih, makasih Mbak Elisa sampun kepareng rawuh. Nggih, Pak Igit. Nggih, Mbak Tatin, ndongake napa Mbak Tatin? Bingung kowe. Niki pun didongake kali Elisa kabeh nggih pokoke idem kali Mbak Elisa. Sing pokok menika mugi saya tansah pinaringan sehat nggih. Amin, amin. Lancar rezekine, rezeki Amin. ingkang berkah lan barokah. Amin. Nggih sesuk cek. Nggih sesuk iso wayangan meneh. Amin. Ning sesuk rasa nanggap iki. Heeh. Lah ngapa? Lagi Ora sanggup Pak De Pluntang cukup Mbak Tatin karo Mbak Elisa wae. Iya. Bareng wong telu ngadeg malah ngelek-eleki pemandangan. lagi jane ana sing luwih elek apa ora to timbang iki. Salahe panitia wong elek kok diundang. Aja ngono, Mbak. Kita tuh harus hormat sama beliau karena iki sesepuh. Corone- Sesepuh. Ya, sing duwe daerah krene, daerah kene kan ini. Sing bau reksa. Sing bau rekso. Leluhur apa? Bau reksa. Maksudnya sing dituake. Ya, harus hormat no. Di danyange Sing kene, menjaga ngono lho. keamanan dan ketertiban beliaunya. Lho, aku ya nak masalah nggo keamanan ya Dik, mligine Pak Igit. Heeh. Tak kira Pak Igit karo sampean kabeh kelingan. Aku ki ya anggota Linmas. Ya. Dadine aku ya pengen dadi keamanan sosial kanggo warga. Lho. Dadi Linmas kok Macam. sakmene cilike ngene ora. Ning nek pas dadi Linmas ki iso gedhe kok aku. Hah? Iso gedhe. Apane? Amarga sandang aku kelobroh. Oh. Oh kaya obyak kae. Tak kirane ya tetep nek jerone cilik ya tetep cilik no. Cilik awakku ning aku duwe IQ sing gedhe, pikiran sing jernih, pikir aku semangatku ora kalah karo sing nom. Ora Walah, bedok. omongane banter umuk. Kok ngerti-ngerti yo Di AQ yo. AQ, koyo AQ apa? ki apa? AQ ki apa ngerti ra Pade? Aja nesu. Iki ki ada orang bertanya kok. Iki ki ditekoni karo Pak Dalange lho. Lah Aja nek akimu karo Mbak Elisa karo Mbak Tatin yo kadoan. Ayo nang iki ambu ya dites. Lho tenan. Di bangunku. Iki nek ngene iki. Iki nek ngene juga Iki saiki. nggo wadah latu Wong Wong ning ngarsane warga Genuk kok pamer akiu iki lho. Lho, Wong Cok, loro Kak. iki cerdas-cerdas. Dites oke Pak Igit. Pertanyaan yang mudah aja. Oke. Mbak Elisa. Ya. Soal cerita Mbak Elisa. Siap. Ada mangga sekilo 5.000. Ya. Kalau beli 2 kilo berapa? 10.000. Wow, pinter. Mbak Tatin, Mbak Tatin. Injih. Mangga sekilo 5.000. Heeh. Beli 3 kilo 15.000. pinter. Pak De Pluntang. Asik Pak Guru. Mangga sekilo 5.000. Nggih. Siapa yang menjual mangga? Ah, plongah Siapa? plongoh. Aki. Plongah plongoh. Aki tinggi. Orang ngerti. Tinggi. Mbak Elisa tahu yang jual mangga? Tahu.
Siapa namanya? Pak Sukimin. Cocok. Elisa ngerti sing dodol Pak Sukimin. Ngono kok aki tinggi. Alah. Coba Mbak Elisa. Iya. Gunung yang terkenal di Jawa Tengah apa namanya? Ada Merapi Merbabu. Merapi Merbabu. Ya. Oh, pinter. Mbak Tatin, gunung Ya. apa lagi Mbak Tatin? Sindoro Sumbing. Pinter. Pak D Pelontang. Dalam. Gunung di Jawa Tengah, Sindoro Sumbing beratnya berapa ton? Orang ngerti kowe. Plonga-plongo ngono kok aki tinggi. Mbak Elisa tahu ya beratnya? Tahu. 100. Wah Elisa ngerti kok. Ora ming muni tahu tok kok 100 ki lho. Lho dekne ngerti kok Ya, Pak sing Kowe Bang. ngerti to, Sa? Tahu. Ngerti. Tahu. Tahu. Kok 100? Mula ning kene aja pamer aja. Lah umum. nyatane nggih ngoten ming muni tahu ngono kok 100. Lah aku ki mikir kok ora entuk apa-apa. Lah kowe iki kopong kok kenemu. Lah, kok contone Cok, nggih? kowe ditakoni apa ora paham kok. Oke. Tak takoni ngerti. Siap. Telek sapi jenenge apa? Letok. Telek pitik. Wayo lencung. Telek wedhus. Mrindil. Gene nek ditakoni telek lancar, nek ditakoni liyane kok ora iso. Berarti kene mung telek tok ngono. Ono pamer kene akiyu, tinggi. genah kene isine telek. Letong, srintil, lencung. Lencung. Jan plontang ki bosok. Lah iya. Ngono kok umuk. Lah. Oh nyatane ya iso dites aja ming niku Pak Igit liyane. Liyane. Mbok menawa kula iso nyandak. Tenan. Oke. Wah, kowe natang. Kejem ya kejem kok. Oh, kowe ngerti sapi? Ngertos. Sikile pira? Sekawan. Nah, sing tak takokke. Nggih. Nek sapi madhep ngalor buntute ning ndi? Ah, ya ono kidul. Lah nek sapi madhep ngulon, Nggih. buntute? Nang wetan. Salah. Lho kok salah? Buntute tetep ning kidul. Lah kok Sapi ini mau melengak ngene tok. Mong dase tok. Oh. Dase tok kok. Sopo Ya. ngomong dadak ngene. pancen nasib ge elek. Ora masalah, pancen ana rego ki ana rupa. Mbak Tatin ngerti buntute sapi? Kertas. 100 ngertos awisan. Ning ngertos wae 100. 100. Semingkir. Kula ngertos, Pak. Wis dipek Mbak Tatin kok. Oh wis dekku wis Yo jaluk dhewe Mbak Tatin. Tin, ngengi to, Tin. Apa? Mbok yo aja ketegelen karo wong tuwa. Arep jaluk buntut. Aku wis duwe. Lah kene kok jaluk. Lah pengen buntutku ora. Ora kudu buntut tak Apa? kutil. Nembang wae kowe tak pasrahin jengleng karo Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Alah nek iki yo teyeng aku. Jajal kaya ngopo. Oke. Sing glengane Mbah Plontang iki kaya ngopo? Yo carane harus semangat yang nguntil pal loro. Nguntal pil. Oh nguntal pil kok nguntil pal. Nguntal. Nguntal pe. Caping guning mriki sing panitia. Ki ya padha wae capek guning. Lho, masa aku muni ngono? Ya iki lho, wong ketrikel ki ora mijiri seno ngarep, ora mijiri seno mburi. Capek guning. Mergane iki Pak Sigit ki jejer jenengan dadi ketut. Ya wis tak rene. Aja cerak-cerak. Aku nek semangat nek cerak Elisa karo Tatin nek cerak. Oh, pancen niku sinyale jenengan ngitung mriku kok. Nah aku wong tumak ninah. Caping gunung. Dudu capung guning ya. Caping gunung. Capek guning. Sembah nuwun dirawuhi Pak dosen Pak Gitung Sugiyanto, Pak dosen Rawuh. UNES. Rawuh. Wis wonten wau. Wah, iki sembah nuwun Pak dosen iki. Nggih. Adik-adik mahasiswa-mahasiswi UNES ya rawuh Rawuh. Hilal iki dalang Mahasiswa. ampuh. Oh, UNES S1 wis duwe dalang ampuh de Hilal. Oh, ngono. Elok. Aku elek-elek saiki ya mahasiswa UNES saiki. Daftarane gal iki. Lho, Mahasiswa piye? magister. UNES Universitas Negeri Semarang saiki duwe dalang S2-ne duwe dalang aku S1-ne de Hilal. Piye to? Ah kula Karena UNES itu menjadi universitas bereputasi dunia dan pelopor kecemerlangan pendidikan dan berwawasan konservasi. Mantap. UNES, tepuk tangan untuk UNES. Luar biasa. Tak kampanye ke terus ndak bengi Pak Gitung, ndang diluluske aku. Awang mlebu ge rong sasi kok pengen lulus ki. Lah piye gleleng no. Sayake wis udah. Malah urung tau mlebu abot lit piye wae kok jajal. Ayo, engko diketok-ketok ning nggon apa kuwi TikTok kuwi ngono aja. UNES men wah wis menyalip Solo salib saka kiwa sumben. Ayo. Saben bengi kawiwitan saking Mbak Elisa. Oke. Alah padha dene gering kowe kok.
Ya beda, cewek kalau kering kan emang apa ya, langsing. Anak aku? Ya rangon, iso ape ber otot gitu loh. Gagah keker, gede dhuwur. Gagah gede, dhuwur ora geger-geger. Keker. Ya itu. Wah keker. Iso stres koyo ngene iki. Saben bengi nyawa Mbok tenang dulu. Pelan gitu. Halus saja dulu. Kok ngomong wis gini-gini terus lah. Halus. Nah, pas wayahe baru mantep gitu. Oke. Pas wayahe kuwi. Ya. sik tenang sik ben tenang sik. Nggih. Alah. Apa-apaan ini? Ora geroso belas. Ora krasa? Enggak. Coba jengleng Mbak Tatin. Semingkin. Anak iki rada embruk. Enak kae apa diklothakang. Siapke, staminamu siapke. Oke, wis pit aku wisan. Yen memajang Asik. Pak Lurah pengen. mumbul. Wah, apik tenan. Kowe iki dinteni mumbulmu sedon jengleng po. Ana jengleng kok ora malah ngematke apa to? Raine mlungu. Raine iki nang dhuwur. Aku ki kira. Oh. Rumangsane aku namake dhuwur ki nang ngisor ki dhuwur. Wong sirahe nang ngisor kok. Kuwi ki ya rai. Rai apa? Rai lok. Oh. Wow. Jasal jenglengane kaya ngapa? Ihe, ya Pakde Bari. Pakde sapa? Pakde Bari. Alah, wes. Alah. Tuwek orang rumangsane. Mulai lho. Malah guru klothak ngono tok. Wis ta, Pak De? Nek ora pas ki sakit lho, Mas. Ya jelas, Pak. Pak. Dipaske ngono Kowe lho. paham mesti. Minggir. Tatin jatahku. Mriku dirahapi ngono. Kaya aku ya. Kembang, ayo Mbak. Kembang. Nyantai, arep jegleng iki ya nyantai ngene. Nyantai ya ora kokean polah. Semangat. Payo. Nun sewu lho, Mbak. Amit-amit. Amit-amit. Kok malah aku wedi ya. Oh, wedi wong kuwi nak gelem tenanan e. Lah kok dadak agak amit-amit barang aku ora ya wedi. Ben ora kualat. Watahan. Apike. Guna. Sip ora karo nyulek mripat ngono. Kaya salah kaya serak-serak. Sip. Berarti ngene ya. Kene apa kene? Aku seneng sing kene. Ayo ora maido wong karo juragane dikomando satu pintu ya jelek. Anak aku ora nggawa yoga kok. Lah kowe ya apa yogane? Pak Ndara Wiyaga sedaya manon. Sak mangke. Sedaya mawon. Lah nggih sedaya mawon lah kula ngomong apa? Sedaya manon. Ah salah. Ora, kuwi mau sedaya mawion ngono kok. Lah aku malah bosok. Lah piye? Sedaya mawon. Mbok bilih mangke kula mumbul dando jenenge langsung jreng. Oh, ngono. Jreng. Nek Pak De Pluntang mumbul, jreng. Oke. Ayo coba Mbak Elisa. Wah, cakrane ngrat kok. Pacitan sarwi Jreng.
to. Kaya ngono karep sampean to Pak D lega to. Matur nuwun. Kok matur ayo. Matur Sing nuwun, kula Pak. karepe niku tabuhe dicekel jak jleng. Oh. Nek sampean mumbul tabuhe Cekel. Oh, dicekel. Nah, Lah ora ngomong kok nyekel tabuh mulai lambene tok jreng ngono. kompak Kang Bari. Oh nggih. Wah. Genti Mbak Tatin, Mbak. Ya, Angger Pak D Pluntang munggah. mumbul, tabuhe cekel. Oke. Oke. Orang nggo lambe. Ora nggo lambe nak cara Mbah Waluyo jalan tempe. Ya. Wait. Sip. Sip. Manut perintahnya apa yang menjadi Ora perintahnya Mbah Pluntang ya. Ora salah. Tabuhe diunggahke. Tabuhe dunggahke kon nyekel bar kuwi sabetke. Sahabat sapa ayo. Kuwi mateni aku halus. Matur nuwun Doroyoga sampun kompak. Tabuhe diangkat nggih. Jreng. Oh. Wih. Iki wis Lah kaya Sesuai instruksi. lagi ngoten to Pak D. Matur Marem Arep sampean. melom. Bunga. Seneng melom. puas. Seneng kok kanca-kanca yoga kok. awas nek tiba mundur-mundur kok. Tiba ya gen tiba ya medun ra lakon munggah ya kok. Ya gek tiba berarti. Ha kowe ngisor sik. Lah apa kok? Ha tiba bareng kok. Apa ya? Apa dene sak panggung kok nibo dhewe-dhewe lek ya ora iso. Wuhi. Uhi. Wah nomatke lambeku ketoke nafsu tatine. Ah. Oh, kaya tikus ngono kok le. Kayak apa? Kaya apa? Tikus. Wih, ra ta? Kaya celurut. Pak Igit, Nun. bengi niki kula sak nyamplung ora ono sing apik to. Kok Lah. bosok tenan to kula iki. Lah pripun to? Kok kabeh kok celirut kok tikus. Wah jan sembrono iki jenenge ora ngajeni Mboten karo ngajeni to karo wong Mbak tuwa. Tatin iku bangetan. Bangeten kowe Lah Tin. pripun ta? Kaya ngene juneki kaya tikus. Lah napa? Niki ora tikus. Lho, Pak Niki- Igit. Lho, niki kaya coro. Cara mabur. Cara bar mabur saka toilet ki ta. Coro ketoh ngono. Kuwi gak dene cilikane iki coro ketoh ki bar saka ning kono ngimplok ngono. Oh, Ya ora apa-apa nek Terus ke, Mbak Eli, wong tuwa iki diterima-terimake. Panas udan Mbak Elisa. Panas udan panas lengaling. Kok tikus to, Sa? Kok to, Sa? Oh, ayo iki mau karang ya saka sekolah. Oh, aku kampiran setan ngono apa? Wah, jan gandene kok ora ono pilihane to wong loro ki. Lah ya dadak gitu loh. Ini. Oh, pancen Kenapa mataku itu yo, kita- mataku pancen Oh, ombo. Oke. Capek guna. Pak D Pluntang. Jarang, dadi. Yo dadi yo. Pak Pri mriki nagak priok to? Pak Lurah nagak priok, Pak. Yo reoke sing joget sampean kuwi. Jajal. Trompete Pak. Yo. Nesu meneh. Mutong gitu aja mutong. Senengane kok mutung. Jogetane kula iki gak arep mlaku ya, Bos. Kok wis disuwuk Mas Rangga. Nah, ngambil jangkone, Mas. Ngambil jangkone, Mas. Oh, Gua kesel. Oh. Mesake ya wis tuwa ngono lho. tuwa kok ora tebaske. Apa tebaske kono sak payu-payune. Ayo wong arep dingu ben bosok sik kok. Mbak Tatin ngarani kok yo bener. Lah piye ta? Kowe omong apa? Lah mau piye le omong? Wis tuwa kok ora tebaske lah Lah kok. yo sen dingu ben bosok sik. Bosok ki ana sing enak. Apa? Tempe bosok. Kulino mangan apa? Yo, kadang-kadang. Kadang-kadang kok, ngematke ngendi? Ya kono. Kono-kono. Ah, duwer merongos, Bos. Duwer merongos.
ingin. Niku ket lair pun ngoten. Wah, wong nek jenengan kalih kula paham kula. Nggih. Suwargi bapake nak ngasta kendang kalih gregeten ngene iki lho Mas. Ini melu gerak. Oh iya. Wah, bocah ganteng kok untune slonjor. Sembrono. Alah wong sing ngomong kula niku kok aku ajar ngenong niku Dek Dwi niku ngethuk. Oh. Ngethuk ning Nyrimpet. Alhamdulillah sakniki dadi dalang kondang. Kondang apa regane nang Jakarta kok mis 20 yuta. Lho, Dalang tok niku. dalang tok apa gamelan sak rokoke kok. Mbak Tatin ya. Nadyan wadan sarata Ngetang jogetnya kaya angkrok. Malah cocok daripada yang cengkleng. Kowe ngapa? kaya ledek munyuk. Ora apa-apa aku ledeke kowe munyuke. Ya ora, nek wis. Nak munyuk ki lanang. Heeh. Nak wedok beruk. Lah terus? Ya munyuk lanang karo kethek wedok jenenge beruk. Lah iki apa? Aku sing nanggap. Ora. Kowe kok penak banget. Ya pinter. Sampai sakarepku kan. Iki silakan. Iki anane gur ledek karo munyuk ora ana sing nanggap. Ledek apa wis to? Kethek lanang kethek wedok. Iki anake. Oh anake. Ya udah aku ngerti arep dadi anakmu mlebu meneh aku melu. Ora. Aku ora Ayo stop toh, metu aku. ayo. Gak Anak mau aku. kethek. Wis ora usah rebutan. Iya. Aku sing ngopeni munyuk-munyuke wis santai. Tenang, tenang, tenang. Matur nuwun, Pak. Nggih, ha. Lah aku semune kok ora trimo dinekke munyuk. Matur nuwun lho, Pak. Nggih. Sebul iki ya Pakne munyuk. Kok malah Ya aku to iya. ini. Ya wis senjata makan nasi ya ngono kuwi kok. Caping gunung karya Mbah Gesang. Wah iya. Buka saka Mbak Elisa Orharus. Ya. Wah, bocah ayu, suarane apik. Ngene kok urung duwe pacar. Mumpun gadah sakniki. Dereng. Ya Allah. Lho, calone Kula santai aja kok Pak Igit. Calone sapa Pak De? Sapa calone? Oh. Kuwi apa, Sa? Calonmu, Sa? Kuwi mono calon mati. Calon apa? Mayit. Mayit. Kula ora kemerusu narko salipen kono luweh. KTP ku seumur hidup Pak De. Ah, sami wong kula apa meneh DRS aman. Wah, dokter Andes. Sing ngomong sapa tak pacule kok. Lah DRS. Duda rada suwe. Oh alah. Mulane ngopo weruh kowe nafsu ngono? Ora, mulane awake cilik ra ono sing mat ngono lho. Ya nak cara mbiyen ning ngarani cocok karo ya. Apa? Mati prene to, Tin? Oh, wis, Ding. Oh, tak sikut tenan lho. Wah, jebul loro. Lah kowe pengen semburi ya nyang. Ih, kaya tetet-wet. Tetet-wet piye? Plendungan kali digandeng. Piye? Angger dicekel wak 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 wak. Wis tau ngrasake plembungan jeblok dong. Lah, apa demu dijeblokake kene? Ya rene. Oh, kowe iki ulang tahun wingi ya, Tin? Ora Oh, mbuh. syukur. Kliwat wis kliwat. Oh, kok nggawa plendungan loro. Ngece awas. Ayo Mbak Elisa, caping gunung. Zaman berjuang jore kelingan anak-anak minta openi ning saiki ana ngendi Sering
dangdut ki. Luar biasa Caping Gunung Mbak Tatin kali Mbak mengingat perjuangan para pahlawan. Nggih, leres. Pertunjukan malam hari ini di relay YouTube. Selain Sige Channel ada 8. Lalu Atmaja, Avlog Media, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Jack AV Multimedia, Duyan Dolan, Jobrite, lan channel-channel lainnya. Spontan nggih Pak Igit nggih. Nandhake ya demen budaya. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Semarang sami rawuh sembah nuwun Mas Surito sak kanca. CFC Mbojo Pak Yasin sak rombongan nggih kepareng rawuh. Sembah nuwun saking Tuban Mas Ali nggih rawuh. Alhamdulillah. Tuban Jawa Timur rawuh nggih. Kok Kudus Pak Wanto Mas. Itu kabeh do rawuh sembah nuwun. Nggih menika WMC nggih sami rawuh. Kanca-kanca WMC sembah nuwun Mania Community padha rawuh. Nggih. Bakune bengi iki ngraketke kekadangan, ngraketke rasa persatuan lan kesatuan. Nggih, Pak Igit. Nggih. Mugi-mugi warga Genuk Ungaran Barat kalian Cakraningrat sinambungang datan pedhot. Nggih. Langgeng pas Pak Lurah kula matur, nggih Pak Plontang pokoke saya akan agendakan. Nggih. Buat dilepeh sik. Ngelek permen malah keloloden nih. Citaleke sik. Diagendakan kali panjenenganipun Pak Lurah diusahakan cari dana untuk tahun yang akan datang dan lebih meriah. Amin. Ngoten nggih Pak Lurah nggih. Kali alang kok. Nggih. Saking Mbak Tati Titot Lovers TTL Jogja hadir ya nderek mendelok yu cangkik. Mendelok nggih. Sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih, komplit Mas Yanto. Sesuk aku ya gawe logo kaya Dik Tatin nggon apa Dik? Tatin Titot Lover, aku ya sesuk arep gawe. Apa? PPO. Apa PPO? Penggemar Pelontang OY. Minyak gosok. PPO iki minyak gosok. Emak apa? Minyak gosok. Apa tau digosok nggo minyak apa?
Ora anggotane PPU ya mung Ayo sing simbah. Kula kali anak kula tok. lah ya mung Wene siji anakku wis turu ya kapiran. Nggih. Nggih menika Mbak Tatin Mbak Elisa dibantu oleh sinden-sinden Cakrane. Saged Pak Iki. Saged legateng mriki mboten napa-napa. Saged. Saged. Ora kok teges ngungkurke sedulur ora. Kawontenan. Kene rada rene. Kana. Nggo kene. Lho, dirahapi. Lah wis nggo kene. Legah mriku mana. Bot, ya. Kaya antri harus juga sembako. Nah, Ya. nek kene kan sing cedhak nek lungguh kene Mbak Tatin karo Mbak Elisa kan ambune wangi. Wangi. Enak Bareng kula. Pak De Pluntang malah ambune solar kabeh iki mau yen. Angge kula bar benek iki montore jenengan kok. Ayo. Nggih. Menika yang saking Blitar. Blitar. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Biayane kang pundi Pak Igit? Nomor kalih saking mriku pinggir Oh, sing ngadhape Bratasena menika. Nggih. Ya, kula kaya anakan. Nggih. Jumeneng Mbak Yosi. Monggo-monggo, Mas. Blitar kutha cilik kang kawentar. Penti-penti gunung kelut sing ayomi Blitar jaman Jepang tegemas Mata frontal sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen ambune sangoto Mojopahit ana candi penataran Blitar nyimpen layone pemerna Proklamator lan presiden kang sepisan Dalu Mbak Yosi. Rajang dalu bujange Mbak Limbo Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sowan wonten Genuk Nggih, Ungaran Barat. alhamdulillah dipun timbali warga Genuk. Nggih, ndongake napa dhateng warga Genuk ingkang ngadani merti desa menika. Kula dongaaken mugi-mugi Genuk tansah sejahtera. Amin. Rukun selalu warganya. Amin. Tambah maju dan berkembang desanya. Amin. Piye Pak De Pluntang upama kowe duda upama Mbak Yosi iki rondo tak entuke Yosi ngono gelem ora Pak De? Alah ya Allah kula jenengan jedukne kalih Pak De Pluntang niki. Alah mboten mungkin nggih to. Niki kula gebrak pisan mon mati Pak niku. Dados lek kula entuk ngetenan menika, mengke lak ya aku repot. Urung ngantek seminggu dek wis mati terus aku terus dadi rondo. Aku ya moto lagi menikah seminggu terus mari ngono dadi rondo. Lak uripku dadi merana dan tidak jadi sejahtera. Wong aku ki jenenge wong omah-omah arep rabi ki kudune lak ya bahagia dan sejahtera donya akhirat. Uripku harus bermanfaat bagi keluarga. Wis, berarti ora cocok ya Pak De? Blas. Mboten cocok. Kok ora Blas. iso kowe Ana niki di bojo niki genep 3 dina wis kaya patik kaya uripe kaya kerupuk. kok iso? Mungkret mudar. Niku jelas awak kek suarane wae. Ha ketokno. Dadine nak contohnya nggih, Ha. Dik Tatin karo Dik Yosi. Nggih. Didhawuhi sing kakung sendika dawuh. Nggih. Dik gaweke unjang sik ya Mas aku njiko gelas godhog banyu. Niki piye nek Dik Yosi? gaweke wedang ya aku. Gawe dhewe kono. Ketok. Asik gawe dhewe man mboten nyapa tidak repot-repot. Tak cangap core. Ngeten. Malah apik lho kuwi kowe ora rekoso lho. Aku sajet tok wong Ora ngetokke tenaga nggo jujung. tidak usah kok dadak Gelas barang. Mboten usah kula niki sembarang tak lateni wong lan sampai apapun tak lateni. Adus tak dusi. Jenengan mboten usah kuwatir wong jenenge wong tuwek. Engko lek tiba ning kamar mandi lak ya malah repot stroke itu ora pareng mandi. Menengo. Tobiat aku ngomong kaya grontol utah ra kena selani. Lah Mbak Yosi saking gematine. Hah, pripun? Nek ngedusi sampean ngundang Moden. Ora ya Yos. Wah, Tahu kan moden biar bersih dari Moden noda bersih. dan dosa. Malah dikai kembang barang ya Yos. Wangi biar wangi. Engko wong-wong lek arepe ketemu sampean ya ampun Pak De Pluntang wangi mentok ki ambune. Pluntang kaya sae apa. napa sae? Sae. Do ngelem sampean. Pak De Pluntang sae napa mboten ibu-ibu, bapak-bapak? Sae. Menika lho Pak De Pluntang sae napa sae? Sae. Nggih, Monggo keinggal diberangkatke. Tindak tanah suci Mekah Medina. jenengan ling gedika antara lati karo ati ora padha. Amarga ki namung nggo acara sae nggih sae njur ki acarane blobo sak nangkatan layon. Wedi. Lho sampean lho. Kula sing mau mati ki sing paling tak wedeni mung siji. Apa? Bener Dek Yosi mau. Piye? Didusi Moden. Sing paling wedi niku. Kok iso? Tenan samarku nak ya ra gawe dolanan kuwi ya, Pak. Ya gila to, nak sing ngedusi mudine wedok lho, mbok sak jege luweh.
Wong edan. Lah jenengan iki wis mati apa urung? Urung. Urung ta. Lah kene kok wedi wong urung mati kok wedi sing mati-mati wis santai. Ayo. Ya wong mati ki santai ya. Wong ya ora bali kok ya. Lah iya to ya bahagia ning kono ya ora tau mulih kok. Mula mati nek mati kepati, mula nang kono ora bali wong nek mati kepati-pati. Ya. Ah, ndang mati yo. Aja to. Mesakne. Piye to? Kok le muni mati ya setromen po. Wong aku ya ajar golek sing empruk kok. Apa iso? Oh yo aku piye carane kok. Piye carane Cik? Oh, sik niku napa, Pak? Carane Jali. piye coba? Piye coba? Jajal. Piye jajal? Oh, JE. Lah ya angel to. Piye Cik? JE kuwi. Ayo piye carane yo jenenge wong tuwa ki yo. Alah paling jenengan ya blong-blong sudah ngono. Assalamualaikum waalaikumsalam nek repot. Ketoke kok ngono. Ora ijen diancani Mbak Tatin Mbak Elisa. Lah ngono kuwi jodohe petetek. Wah. Metetek kuwi. Wah, iki kok ki tengah sing kaya Teletubbies ki tengah. Teletabis. Ada cilik dhewe ra kaya Ya cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua aja. Teletabis. Wah, tuwek bareng kok iso omongan iki lho. Ora iya. Benci aku benci. Wah, aku ki lho cantik sekali, kaya bidadari. Anu mana ngono aku dilane. Wah, enggak mau. Wis. Wis entek wis. Persis tikus mlebu got iki. Keceplung. Apik tenan. Luwih bagus timbang mau. Bagus saiki, Pak Dik. nuwun sewu Pak iki tak golek sik Pak. Ketuane panitia sinten iki? Lah enten apa? Kirian tak urus iki. Ketuane Pak panitia Joko Prasetyo. Piyayine Kang Budi. Ayo ngacung. Lah meh ngopo? Keterangane piye iki, Pak? Raiku rusak ini karo ku piye? Mbok digenti rai, digenti ndas. Ganti sing apik. Digenti ndas truk. Ampun dastrek apa kegeden. Apa? Kacang ijo. Kok tengil-tengil. Oh, rumangsane kok seneng nak nurane wong tuwa bubrah ngene Kok iki. kene? Kok mula-mula sak kono-konone wis salah. Kok terus arep njaluk piye? Loh, nak iso ki aja dipandang fisik. Elek raine ning Budi Pakartine iso becik. Cek apa ya pangga elek kuwi? Elek njaba jero nek sampean ku. Rumangsane apa? Apa? Ngawani? Ya, Syukur. ani wes. Kowe ketemu musuh ngene Ani iki. wes. Habis wis. Mangsane apa? Ha. Terus Pak Ha. Alah, wong yo ora ana apa-apane kowe kok tawake nyonyo. Kene. Apa? Apa yo namatke iki serada ya anakku. Lho kono tatin kuwi. Wani kowe wani. Wani apa piye Wani. aku? Lho, aku karo kene iki tulus lho. Tulus piye? Aku karo kene iki tulus lho. Tulus ki bojone Tatin. Lah ya tulus. Kok tulas? Wis ben wong telu sampean lenggah. Aku tak udut to. Iya, diresiki raine. Piye? Panitiane piye iki? Lancang arepan. langsung gini. Keterangane toh. piye iki? Tenang padake wong tipis. Nak kula kon toh. medhun isin Iya. padake dagelan tipis po. Lah tipis apa ora? Nemen. Nggih. Request lagunipun sing gumyak. Wah, nggih menika nggih. Griges Mbak, wong telu Mbak, telu. Nah, lagu Banyuwangen. Pak Diplunak diparingi tisu-tisu menika. Alah mboten usah. Yo elek Pak Di. Oh pancen wis elek sisandene lha sing melas kudu lak Yo panitiane. dirajinke saurarane ngono. Wah, nesu apik lho kayane. Wis tuwa aja gampang nesu. Ndak ngopo Mbak Yosi? Lah niku lek terus maring darah tinggi terus Setruk ya. setruk ya. Kandhani kok. Ayo kowe disiko kono. Aku arep mimi estung. Apa estung? Estung kuwi lho. Wow, ora nyandak kowe estung kuwi. Ora ngerti estung apa. Tak kei. Nggih, ugi saking Pak Purwoko Juragan Koperasi Pangestu Rembang nyimak saking Rubut Malang. Nggih. Lagune Banyuwangi nggih Mbak Yosi, Mbak Elisa, Mbak Tatin. Nah, Gerigis nggih sembah nuwun kanca-kanca sedaya kemawon ingkang sampun kepareng rawuh spesial kanca-kanca Cakraningrat Fans Club. Oh iya. Mugi kanca-kanca kadang-kadang adik-adik saking UNES. Oh iya, apa. Gerigis dados. Yo.
Gayane sini ya. joget. Oke. Asik. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes ya wes, kari kawe gerseng guna. Masih bersama pengendang andal kita Mas Rangga. Bersama Yoko gantengnya Cakraningrat. Sopo iki sing arep joget ya Allah. Sopo iki sing tak tulis. Saya ketok isin, Mbak. Saya ketok isin. Sama ya Bari ya Manuel. Kata Bari kok Ayo. tahu joget. Di sini. Wong isi. Wis kulino Mbak Men. Mangga Mbak Tatin. Kari manisnya. Biar dijogeti Mas Bari. Yo karo sinden-sinden kabeh. Ayo. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes ya wes, sing dipikir apa kerasa. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes ya wes, kemari kembang kerseng guna. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes ya wes, sing dipikir apa kerasa. Iya, sama. Luar biasa Resi. Minggir. Ora minggir tak pancal. Astagfirullah, wis minggir wis arep dipancal. Rai wis diremuk linggih, minggir. Ora minggir pancal. Mula bojone ya ora suwe. Kangling aku. Kok dadi kaya Mbah Beda Tuwek ya. Kangling aku. Kok dadi Malah. beda? Malah ganteng ini. Ayo. Ini sesuk lo wis ket mau lo. ngene wis sesuk ya. Lah iya. Dadak boros wedak. Lah rek pun niku mboten wedak kok Pak Igit. Jenengan preso wong nambal ban niku. Heeh. Ngen sing nggih muter langetu langese. Oh, iya. Lah tak jikuki tak gawe ngeten iki. Weh, Ayo ngirit ragat. Ya ning jenengan karo aku iki ya kalah. Apa? Kula ki kalah raine menang nasib. Kok iso? Ah kula cedak Dek Elisa ditati naman jenengan arep edak. Yuk dalang manggone ning kene. Nah sampean wis di bagian dhewe harus mameri. Bagianku apa? Ngelus-lus debok kuwi. Malah luwih mulus. Mulus putih, dekmu ireng ya Tin. Kaya ngerti-ngerti ya. Oh iya apa ora? Ora. Oh batere ini joget Dek si apa? Dek Yosi. Yosi mumpung ngasih ngene-ngene Dek Elisa kaya ngene kok ming kaya uler keket kerugat. Apa ya? Kuwi jenenge joget dalam. Alas, kok joget dalam apa ana jogete ana pira? Ana loro. Contone? Joget luar karo joget dalam. Ah. Nek joget luar piye? Ah iki perlu dites. Iya, Ya Sek. coba iki kok. Alon-alon. Kari alon-alon. manis ngono joget luare ngono. Ayo Mas. Kari Mas Raga. manis, kurang manis tambahi Joget luar. gula. Asik. Oke, bisa. Yo. Wes ya wes. Oh ya wes, ngono kuwi luar. Joget luar. Joget luar. Lah nek joget dalam Joget dalam ana meneh.
piye? Aku kok tak delok. Iya, kowe Tak sama muni ya. kowe sing nyanyi saya. Iya. Tak percaya. Aku sing nyanyi, Pak. Wah, Siapa Sigit? Mary. Coba Pak Sigit. Pak Coba, Sigit Pak boleh nyanyi, boleh. Silakan Pak Sigit. Ayo. Nyanyi dulu Pak Sigit. Nyanyi. Apal pora Apa? Ayo. Gampang. Kencing man. Pila kowe. Kowe Mbak Elisa sampeyan Mbak aku ora. Aku Nah, ayo. Kita perhatikan. Go apa mau? Joget dalam. joget dalam contohnya piye. Wah, brutune. Coba nyanyi. Kari Yo, manis, ayo. kurang manis tambahi gula. Wes ya wes, sing dipikir apa Jogete iki, rasa. Kerian Pak Igit. jogete iki ngendi? Loh, jogetnya di dalam iki nang jero iki wis teng krowak ra karo-karuane. Lah, leres Pak. Oh, ra ketok ya. Ora ketok. Jenengan mboten semerep ngajenge Dik Tatin to Pak Igit. Nak semerep niki kalih. Nyek krasa apa ora joget dalam? Ora krasa nak iki mau. Takon Mas Rangga ora pati krasa ya Mas. Wong ming Mas Ranggara aku leno joget dalam kok ya. wah, kaya iki sembarang teyeng kok. Coba iki gede sing presiden iki. Oke. Yang mana? Ya lha iki Mbak Lila mumpung kanca-kancane Iya. UNES ya padha kanu ya. Oh. Sarjana anyaran iki. Iya. Cie. SPD. Weh, sepeda. SPD. Dah. SPD. Heeh. Susah penuh derita. Ngarani kok yo bener. Nah, ini iki UNES iki menelurkan banyak sinden. Wah. Sinden idol ya sing adani ya UNES. Nes. Nggih. Enggak. Kalau wingi pindah wonten TBS nggih, Pak. Nggih. Taman Budaya Sambungan. Nggih. Ya, aku ngerti wong aku mengintili kok. Sembah nuwun Pak dosen nggih rawuh ya dosen Mbak Lila Sembah nggih. nuwun, Pak Pak Kidung. dosen. Disapa dong. Oke, sugeng dalu Om Kidung. Om wah. Kalau di sekolah di kampus juga Om gitu. Iya, saking akrabnya. Oke. Kan lintas jurusan toh, Mbak. Oke, bisa, oke. Akrab ya. Menyapa nopo dateng kanca-kanca UNES Mbak Nggih, Lila. terima kasih sudah hadir, sudah napa nggih mbombong kula. Bangga Oh. kula dengan kalian semua. Wah, iya. Ojo-ojo pacare ning kene. Ada yang hadir nggak? Mboten, Pak. Ah niku sing beto kaca tinggal niku kae. Jumain. Sopo nggak? Jumain. Ora. Sembah nuwun Mas Yoga ya rawuh. Ayo, Mas Yoga Tembalang pindah ngaran kene sembah nuwun wit sore mau rawuh. Ya aduh. Iki mau sore-sore mengki lakone mbok Bumo meleh. Hus dudu Mas aku. Yang viral ya. Request lakone Bumo iki ngono. Nggih. Iki aku Lakon larang Oh, e. iki lagi arep garap lakon Lesmana Mandra Kumara. Lakon. Saroja Kusuma lelakone sing bonang tangguh inspirasi. Sing bonang iki ora payu rabi men ayem tak gaweke lakon Saroja Kusuma Lesmana. Kowe ngerti sebab apa kok kowe ora ndang entuk jodoh. Mergo Gusti Allah sayang karo sampeyan. Wah. Upama entuk jodoh ora wurunga bojomu malah didemeni kancamu dhewe, kowe malah ngloro ati ngono. Kowe mula disuwek-suwekke jodhone kudune bersyukur. Yo ngene Mas Sigit sampean yo sing nrimo. Pancen kabeh iki jatahe sing kuwasa, sabar nggih. Sabar, sesuk tak teri bojoku. Bojomu ndi? Hah? Lah sing nang omah sing putih blonguh wae. Apa? Sapi. Oh, bojone sapi ternyata toh iki. Wah, iya. Ternyata saiki doyan sapi barang. Iki kahanan. Doyan gulane. Menika wonten nama lho Pak Deplonta. Nggih, Brijeng dalu becange Bu Limbuk, matur nuwun sampun paring panglipur dhateng warga Ngaran nggih. Mliginipun warga Genuk. Wah nggih, mugi-mugi warga Genuk tansah pinaran ayem-ayem tentrem saking Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin. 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 Nggih, menika nyuwun mujiwat. Oh iya. Sip. Dibagi wong telu. Oh iya. Mbak Marta. Langga menika katuraken dumateng sedaya warga Kelurahan Genuk Ki Pamarsa lan ingkang sami kepareng rawuh. Nggih. Saking panitia mangke nyuwun fragmen suminten edan. Oh iya. Rahman.
Nggih, mengke. Lah mangke fragmene kalih sing ngendang Jaipong. Yo karo sampeyan kok. Malah oke, semeter edan to? Nggih, mengke. Kelingang. Menenge. Mujiwat bertiga. Yeah. Larase pelok patet barang. Wah, duh. Lurobi nemo lurobi. Pripun Mbak Lila, pun entuk ijazah SPD. Dereng Pak, Dereng. tasih nunggu wisuda. Oh. Saya wisudanya gelombang 136. Lah niki yang mau terlaksana nek boten klentu 133. Oh, nggih. Sing penting Saya pun sawi. rampung pendadaran nggih. Alhamdulillah, aman ya. Tapi udah ini kan dibenerin juga kan? Dari revisi belum? Sudah. Oh ya wes, Tinggal yang penting nunggu itu. wisuda. Pendadaran rong revisi podo wae. yang penting udah selesai. Wes. Sip. So nek wis ijazah metu dilebokne bank ya. Wah, pada Apa ya payu to, Mas? kon sekolah. Mujiwat. Coba dibawani urut ke Mbak Elisa. Duh Nimas Mus tikaning wang Ugi disimak Mas Rizky, weh bapak Edik kembar. Nggih, sembah nuwun Mas Rizky. Ya. Ugi Pak Afif saking Pasian Jatirogo, salam nggih kanca CFC sedaya. Oh iya, kuwi kanca-kanca CFC Ngayuk Jakarta, nggih Pak Budi Kuntoro, komplit. Mbak Ira saking Taiwan nggih, salam Mbak Tatin, Mbak Elisa. Mbak Elisa. Nggih. Bacutke Mbak Lila. Pak D Pluntang mengki requestipun mengki nganu fragmen napa menika wah nggih suminten edan nggih. Heeh. Sekalian menika Bu Joko badhe paring buket kagem Mbak Tatin mangke bibar niki. Oh buket. Oh iya. Tak kira kok jangan buket. Buket ki petengi. Buket. Tak kira panganan ya. Lah tulisane buket. Ayo. Tintingane Pak D minta. Terus Semira nyirenake krahlan oper Mbak Tatin sing marep untuk hadiah saking Bu Joko menika. Ngilangke rasa kang samar. Terus Mbak. Tresnaku sundul Konjuk sedaya para kadang-kadang panitia. Oh nggih. Nggih, jiwat.
saking kula lare Gombang ingkang sapunika mapan wonten Genuk. Oh nggih. Oh nggih Martono. Pak Hartono. Gombang Pak Hartono Girong. Kawiwitan saking Mbak Elisa, ya Mbak. Lem-leman nguciwati yen nang gagat lati acincin alise salah bawane lencir kuning nang Semarang. Nino. Nah, Mbak Elisa ayo. kesan pangpuntenku upamane sekar aja ngangsi Jae kono. aduh nimas musti
Sih, heeh. Iki mau request fragmen Suminten Edan iki ceritane piye Pak De Pluntang karo Mbak Tatin. Heeh. Pripun Mbak Tatin ceritane? Pak De Pluntang dadi napa? Kula dadi Subrata. Alah yo. Subrata niku Terus Mbak Tatin dadi Suminten Kedanan. Kedanan kula ning kula tetep ora seneng wong kula cah bagus kok. Oh. Oh bagus amarga kula wis dipacangang si Cempluk. Oh. Nggih, lah Cempluke Mbak Elisa. Ah cempluke Elisa. Ora pelingguh kowe iki. Penak temen. pelingguh. Wah, aku teko njuk. Loh, cempluk iki Kan ketemu dulu kan, kamu ketepuk dulu kan sama ini kan. kowe iki omong apa jane iki udah pecotot kuwi iki. Kan cempluke teko keri mengko sing ra trimo cemplukan. Cempluke Pak Igit cempluke Pak tekone Sutradara, aku keri. naranya dulu lah sama Pak Sutradara. Cempluke tepokone keri cempluke. Gimana? Enaknya gimana ini? Ya wis dadi cempluk. Iki dadi Subroto Suminten. Suminten. Ah, iki metu sik to. Keluar dulu kan? Nah, kalian keluar dulu baru aku duduk dulu. Nanti baru nyusul gitu loh. Oh. Iya. Kok menange dhewe ya. Ayo coba kaya mau. Turuk. Ora disiarke apa? Ora. Pak Igit aku ngecake sarane jenengan. Ora usah siaran. Ora ya? Siarke. Oh siarke. Siarke wong piyai mriki iki ya. Genuk wetan Heeh. niku nggih ben wonten ketoprak ingkang Kuncoro. Ndek ben saiki Karawetan tasih Alah laku. iya ben. Langsung. Ayo Tin. Den Mas Brata. Den Mas, Sopo iki? panjenengan lali kalih kula ta Den Mas. Mbok madhem rene nek dijak omong-omongan niku mata dodene mata. Matamu. Mataku karo matane sapa? Suminten. Apa? Kok apa dadi aku galak? Mas Den. Den Mas, panjenengan niku kula tunggu, kula entosi ket wau niku mau urung diseret kok gelem iki piye ta? Aku ya perlu. Kok le. Kudune ki mah kok malah ndi wong urung diceneng kok wis maju. Suminten. Kula Den Mas. Adoh paranmu. Kasnyatan kowe durung dirasa tresna karo aku ning aku ora iso nglanggati marang katresnanmu amarga asline aku ndek pacangang asline. Asline. Iya. Nanging kan menika dereng sebelum janur melengkung. Wah, ketoprak bahasa Indonesia. Wis ra apa-apa campur-campur ra apa-apa. Iya. Ketoprak endi kok Subrotone kok tuweken Lah iki. brotone ra ono sing luwih elek sak anane ya wis iki anane iki ya wis iki dirahapi ya. Tok to? Terus Den Mas, kula menika sampun kapang saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Panjenengan menika mbok ampun nyiyo-nyiyo kalian wong wadon. Mangke jenengan menika menawi nyiyo-nyiyo kalian wong wadon menika panjenengan niku tetep dosa. Ora Suminten. Lho kok ora? Dikaya ngopo? Aku pancen ngestoke dawuh Kanjeng Rama, aku wis duwe pacangan. Ora iso. Den Mas, Apa? jenenge tresna kuwi merga saka kulina. Iya. Kula nek umpamane diibaratke panganan mbok kula dicicipi rumiyin ngenten lho Den Mas. Kowe iso ngendika, iso ngucap kaya ngono ning atiku ora iso nampa Suminten. Masalah ati mengko keri. Sing Ora. penting awak dhewe iki nanani ora apa-apa. Nanani dhisik, mengko dirasake sik. Umpamane enak engko ya oleh tanduk, nek umpamane ora enak ya gebangetan. Kowe ibarat kaya oceng kukila ning batinku rasa nampa katresnanmu Minten. Amarga aku wis dipacangake karo Mbak Yumu Cempluk Warsiah. Sapa? Mbak Yumu Cempluk Warsiah iki sing dadi gantelane atiku. Endi sing jenenge cempluk konan rene. Cepet. Aja dadi lara ning atimu. Iki sing dadi sisianku sing bakal sesandingan karo Broto. Aku tak njejel keruh kaya ngapa sing jenenge cempluk kuwi. wah iki. Madhep Pamburi. Kae. Iki ta sing jenenge cempluk. Gede ya gede aku, gagah ya gagah aku. Sapa mau milih kaya ngene iki? Sapa mau jare? Sapa? Kowe golek sapa? Cempluk. Aku cemplik.
Nemplik. Cemplik. Ceplok rada lembu. Aku cilik cemplik. Kowe sing arep daup karo iki. Plik, plik, Cemplik. plik, plik, plik. Ah, Kowe arep daup karo iki, kowe arep mantenan karo iki. Kowe ora salah apa? Iki aku mau bar diperkosa karo iki lho. Aku ki klambiku diceneng-ceneng karo iki nganti iki do suwek kabeh ngene iki lho karo iki. iki mau gelem karo awakmu. Gelem. Kowe lho ning omah tak pakani. Wes tak pakani apa ya kurang anggonku makani awakmu, Iki ngon-ngonku, Mbak. Di ngapura, nek encen rada sok kaya ngono kuwi, di ngapura. Wes tak Cempluk. pakani kaya ngono lho, Mas. Cempluk. Kowe isih percaya karo ucaping minten? Aku ora iso. Minten amarga kae wong rasa kagol, ora iso kasembadan sing di angen-angenake dadine golek wisuna sing bakal bublahke aku karo kowe minten. Nek dadi wong lanang ki ora slamin-slamin. Mau ki piye mau ki demek ana cempluk yo mending ngomong ora gelem. Saiki ana cempluk ana buktine iki klambiku suwek kabeh mbok eneng-eneng mau ngerti ora? Jare wingi apa saiki apa? Wingi jare aku sing arep mbok dadekke bojomu. Kok iso-isone saiki kowe malah wis mrawasa wis kowe dadi seneng karo cempluk iki jan cempluk. Seneng karo suminten ki kepiye? Nek dadi wong lanang ki mbok aja ngono kuwi to. Kudu milih salah siji. Kok isa-isane wong lanang kok arep dadi loro. Lah ngene iki piye maksude, ha? Iso kudu milih salah siji. Wong arep ndirian blek. Sing jelas, kowe iki jane arep seneng sapa? Wong wedok iki butuh kepastian Yo. karo butuh diduiti. Aku iso ngucap kanthi tulus ing atiku, Cempluk. Sak bendere yo ping kowe sing bakal dadi sisianku. Aja gugu saka wong sing kagol atine yo. Cempluk kowe weruh klambiku do suwek ini mergo akibat perbuatan dia. Ana perbuatan ketoprak kok perbuatan. Mergo tingkah lakumu sing bejat. Kowe aja ngucap sing ora ana nyata minten amarga atimu gelo lan kuciwa yen aku bakal sesandingan karo Mbak Yumu Cempluk. Loro atimu. Oh kowe wong Yo. loro ora bakal iso dadi siji. Ngopo? Mergane kuwi sisaku. Kowe gelem apa sisaku? Iki tenanan kok dadi sisane kono. Tenanan Koder. kaya tekel karo aku. Apa ora kowe? Apa ya tenan tekel karo aku? Aku Oh, wis tresna karo aku. Jarane mung aku siji-sijine sing mbok tresnani. Kok malah kaya ngono kuwi Apa pirang-pirang. ora tapuk wae. Langsung ditusuk wae tusuk. Minten. Menengo Cempluk, kowe aja nangis ndak koyo celengan kodhok ya. Meneng. Sing Sing bener satria. yo aku dadi jejere wong lanang sing iso golek adiling kang kasunyatan. Cempluk. Apa kowe ora ngerti? Sejatine Subrata kang sejati ki aku. Aku Meri. tresna karo kowe. Pamirsa, Manismu. Mas kelire Pengen. tutup. Kelire tutup. Pakde Blondang. Dalam. Iya. Tidak mustahil, tidak mustahil. Jarane ya iso ngene iki. Ngono nene ora. Tiwasno, Apa? tiwasno rebutan tikus bulane kono oleh. Coba lar golek sing ya ora. Napa? Den Mas, Den Asbotro sing endi? Iki kok Kowe apa? Iki. Lah iki mau sapa? Iki tenanan. Aku sudah ternodai oleh. Nah, salah pacokan kok iki. Resikune wong bagus niki Pak Igit. Jenengan ngrebut gini kula to? Heeh. Meri. Iki edane piye terusan iki? Ah edane seminten kalih kula tetep moto-moto. Oh iya, oke. coba. Jatilan. Heeh, coba. Jatilan to Pak Igit? Iya. Dak seminten edan. Ayo, dak. Ya. Aku arep ora blonyo blonyo joget. Ora iso. Ora iso joget. Yo. Asik. Den Mas Brata. Seminten aku ora iso. Nek ora iso, aku iso dadi edan lho Den Mas. Aku ora. Monggo aku nek edan ora katokan. Mbak iya. Oh mbok iya. Oh yo gak dene kuwi. Kuwi gur ibarate Pak Igit kok Nggih. arep delok tenan, heh. Kowe nek edan arep ngopo? Ayo saiki duel karo aku. Kowe joget saka kono, aku joget saka kene. Ayo teman-teman.
Oh, blatak. Piye Pak De? Mules. Nah iki mau setrume gede, Pak. Lah apa? Urung ngasih kena wis nut ngoten apa iki. Tenang. Nah setrume kali sing cemplik niki beda. Ora cemplik kok. Wis aja edan kok nek bacot edan malah repot. Lagu. Numpang. Sak cuplik aja. Sama anu sedikit petilan Oh iya. petilan fragmen. Ya. Lagunya Jogja Istimewa Mbak. Oke. Ben dikancani karo Mbak Ida Lala. Mbak Ida. Ya arep lingguh wae nyambut gawe ya. Kunjuk kanca-kanca CFC Jogja. Oh iya. Mbak Elisa karo Mbak Tatin tak batin apa ki tak sawang saka apa ya saka Permono jati-jati ning Permono iki jane ketemu Pak De Pluntang jane meh mutah jane iki. Kok ngerti panjenengan jane ya ora ono liyane kok. Ora jenengan ki kok ketoke asline ndek meri sing terpendam to Pak Igit. Lho ora meri aku ki arep apa iso bedhek kok karo. Liripun. Lho wong aku ki wong ampuh kok. Nggih. Lho kowe batin apa aku mesti ngerti. Nah, Sobi, jenengan tebak bengi iki ku batin napa? Dalu niki Pluntang batin napa? Engko sak lagu sik, lagu. Oh ya wis. Engko ya. Ayo sumiten edan. Ora. Oh wis sebar to. Jogja Istimewa. Jogja Istimewa. Jogja Istimewa. Ada Mbak Ida, Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Elisa. Oh iya. Coba kayak apa? Semoga istimewa Genuk, istimewa Ungaran, istimewa Semarang. Ya. Iki dalange Semarang ya hadir sapa? Mas Jati Nugroho barang ya hadir. Oh ya. Coba kayak apa? Jogja Istimewa. Dados. Aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mendem kowe aja sumbaran tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo desaku genok kowe jen istimewa. Istimewa.
istimewa ibarat koyo nusaku geno jen istimewa. Makasih. Ya, bisa naik gugong. Gugong. Request ninggal katresnan jaranan niki Mbak Elisa Mbak Tatin. Lah Mbak Elisa nggo kanca sinden siji kok ora melu. Oh, from Australia. Oh ya. Australia apa? Oh Jepang Rejo khususnya. Semua presiden ya, semua presiden. Elisa aja lingguh, linggah. Ngadeg. Elisa. Ayo cemplik ngadeg. Ayo Plik. Ayo ikut joget nggak? Boleh, ayo. Boleh, ayo, mari. Namanya siapa? Ini Ayu, dia blasteran Australia sama Solo ya. Oh, rumahnya Solo Mbak Ayu. Bukan Mana? Australia. Australia. Iya. Oh, ngingu kanguru tentu ya. Iya, Kang Guru. Oh, bisa bahasa Jawa ya? Bisa. Bisa sithik. Dia sekolah juga. Sekolah di mana? Australia. Ya, dan dia juga biasa ada guru jadi guru gamelan ya. Iya. Oh, Iya, di sana jadi di guru sana. gamelan, tepuk tangan. Gamelan apa yang paling kamu suka, Ayu? Rician gamelan apa? Suka main saron. Saron. Peking. Kalau di sana yang diajarin apa materi karawitannya? Yang lancaran aja. Lancaran. Oh, guru gunung. Belum bisa. Mbak Ayu, ya. Ya. Juga latihan dalang seperti Mbak Elisa? Belum. Oh, belum latihan dalang sama Mbak Elisa. Dia sukanya karawitan. Iya. Juga latihan, nanti kalau latihan dalang sama Mbak Elisa, kalau latihan sulap sama Pak Sigit. Kok kowe nyepelek ke aku? Aku iso sulapan. Loh. Bisa sulapan, Pak? Ya coba saiki batin ya, Sa. Tak Ya, ya. kait pertanyaan di batin. Oke. Bagaimana kesukaan posisi tidur Mbak Elisa itu gimana? Di batin sih ya. Di batin. Oke, sudah. Oh ya sudah, nanti tak jawab. Kok nanti toh Pak? Sekarang toh. Gimana? Oh ya, lagu kesukaan Mbak Elisa apa di batin? Di batin. Oke, sudah. Sudah? Udah. Sudah. Oke, saya tak tulis sik. Tak tulis sik lho iki. Ini dong, Saya langsung. itu sulapan Om nanti Deddy, Mbak Ayu biar Om begun Deddy. sama saya. Oke. Aduh. Ya, aduh. Nah. Ya, Om Deddy Sigit. Ini sudah saya Skor tak besar. tulis ini ya. Oke. Dicekeli Mel, kok kok aku ngapusi tak orek-orek neh. Oke. Ojo dibuka. Ya. Dicekeli ojo dibuak. Cekel. Men-men cocok, lagune apa sih mau omongke mau? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan kuwi ojo dibuka sik. Wah. Kuwi ninggal katresnan. Oh, Oke. ya sik. Mbak Tatin. Oh, wah, ini tak tahu nih. Halo. Buah kesukaane Mbak Tatin apa? Di batin toh? Di batin ning no. Oh iya, sudah. Sudah? Yes. Apa? Sudah toh? Sudah. Ya, sik tak tulis sik. Oh. Ya. Yes. Buahnya apa? Disebut. Iya no, tulisannya ning kono nek kowe mencela-mencele. Buahnya nangka. Oh, nangka. Oke. Kowe mau yo ora masalah kok wong iku nyocoke. Iki kobong ora? Ora bener. Ora nggo kobong. Ana settingane ora kok tiwasan. Ora. Mbak Ayu gending lancaran yang paling disuka apa Mbak Ayu? Di batin. Di batin aja, di batin. Jawabnya di nanti. batin. Oh. Sudah di batin? Oh, tak tulis Oh, aku iki dukun padakne. Oh. Mel go Mel. Wis. Ditutup. Oke. Gendingnya apa tadi? Kebogiro. Oh iya. Nek ngono ya wis pancen ya wis apa pas ya. Aduh. Ini terakhir Pak Diplonang. Ya. Nya. Kertasnya entak ya Pak De, tak suweke ya Pak De. Pertanyaan sing angel, sithik ae kertasmu sithik ae. Oke.
Posisi tidur kesukaane Pak D Pluntang. Wis dibatin? Mun. Wis, gorene nyomel. Gorene. Klumpuk kene. Ngene. Apa pertanyaane lho, ora mau urut kemel sing kok 1 2 mau. Oh alah, ya sik. Apa mau pertanyaane sing anu, tak urutke. Posisi tidur. Lagu apa? Lagu kesukaanku. Apa mau? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan waca bener apa ora? Waca. Coba. Waca. Ninggal katresnan guys. Sulap ini sulap silip. Ora sulap silip iki. Sulapan tenan. Mbak Tatin buaya apa senengane mau? Nangka. Blonyo. Waca iki apa omonganku iki? Oh bener ya? Kandian. Kok bener Mbah? Lah ya wong asline iki piyai sing sepuh ya iki. Nangka ini nangka juga. Kandiani kok. Terus apa mau lagune Ayo Mbak Ayu? lancaran Lancaran apa Mbak? kesukaan. Apa tadi? Kebo Giro. Waca Mbak Ayu. Betul atau tidak ini Pak Sigit tulisannya apa itu? Bener. Oh, kandian. Kebo Giro. Aku ki maca batine wong-wong ki iso. Oh kok iso ya? Kandian yo. Matek sing cari dhewe iki. Pak D Pluntang mau. Dalam Turu posisimu paling senenganmu apa mau? Melumah apa Pun. miring? Apa menengen apa ngiwa? pun tabatin. Lah ya apa senenganmu? Kula miring, Pak. Miring lho, iki miring lho, anak panahe miring lho. Oh, berarti aku edan ngono. Oh, iki jenenge kebatinan. Luar Luar biasa Mas. Luar biasa. Sama-sama. Bisa. Sulapan. Oke. Berguru 3 sasi Bali yo ilang. Oh iya angel lho iki sulapan. J. Kowe ngerti ra sing ngajari sulapan aku sapa? Siapa? Jagat. Oh, anak lanang toh. Lho, kene ninggal Oh katresnan. iya, nyame iki. Ya ora ding jagat tak ajari kok. Tak ajari maca batine Lila Melani barang. Ninggal katresnan digarap jaranan. Oh ya. Mbak Yosi sing ngarep Mbak Yosi ben liyane ngene. Aja nganggo mic Mbak Yosi. Mbak Ayu juga ikut joget bebas Mbak jogetnya ya. Ini nanti videonya dikirimkan ke Australia. Oke. Itu disimpan kertas dari Pak Sigit ke Bu Giro tadi. Oh iya. Aduh. Ayo ninggal katresnan garap jaranan coy. Jaran kepang mangan pari klambi abang sing marai
Ayu yo luwes ngono kok. Aja lali pawarengku. Kang setya satu tak enteni nganti
Terima kasih Mbak Ayu ikut juga jaranan. Piyayi Australia loh. Ayo. Elok luar biasa.